yang ngono Prabu Sri Mahahukum mau ora ngapusi. Sri tepuke iki pepatih saka negari Ujung Ribik. Ya aku patih barang. Aku diutus kawan Prabu Budabasu supaya goyong kowe bakal kau kawan Suwun Prabu Budabasu. Manto ayo melu karo tak boyo ana ing negari Ujung Ribik. Ora sudi aku mapan kene ora ono nyenyu munggo manatiku sembrono. Wah. Lamun lakon bakal tak paring manjwa lagi warang kados pundi Gusti Patih. Mak lalu ini koyo payudarane. Soalnya kok kurang cenderung hukuman. Ora sudi hukuman kalau sing kurang cepet. Ono soal kuwi kok. Bayu. Barang minggu. Bohonge. Lah kok malah kesak. Sri, ojo mlayu Sri, tak pondok kowe.
Iya jiwe kepiye. Dan sampai si pripun. Lho mau nganu mau ajeng nganu golek serangan. Ajeng tapak. Jadi malah ngalor itu letak dulu lagi ya. Aku yo gumun jiwe. Lah kok malah gonku kaya wong bingung oleh ngalas. Golek rancu pintu ngalor itu anu ora ketemu jiwe lagi. Malah sampe kaya wong bingung kok. Iki ngasok krenya apa? Oke, saya jambi sih sudah dulu waktu. Alon, mata suara kecil banget tuh deh. Iyo cilik kan, kose. Kekuatan langsung kayak gini, malah kau nyaksa kan? Genok digoleti aneh-aneh terus. Repot deh, dan itu terkenal. Dia sampai nang puasa, begule sih. Tak pikir-pikir, benar.